Spesial kembali kanggo yang punya Las Jakarta, yang punya Dermayu Hongkong, kanggo tamu dan semua, kanggo Ibu Bidan, kanggo mamanya Indah. Joget ke mamanya Indah. Antara Dermayu Hongkong, tulung bos lah saja bohong, sing melasan ning wong wadon, aja sampai kula nangis ketuwon. Bos elasnya yang mana? Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura. Eta jare pengen gawe umah, Papa Yura mangkat demi dika dilawani wong wadon bujang. Papa Dika, aduh Papa Dika sing paling sayang. Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura bos elas. Papa Yura, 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 Papa Yura. Lagi kerja wong lanang saja kula niki megang ilang. Papa Yura dolanan waduh yang sebelah sini siapa? AKW, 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 AKW. Gini kengilan AKW sing paling sayang. CRBK, AKW, Papa Yura, RBK, Papa Yura, Papa Yura, yang punya RBK. Papa Yura, Bapak sebelah sini. Jare umpan masalah senok manggung demi Papa Dika, adilawani wong wadon bujang. Aduh Papa Yura sing paling sayang. Papanya Yura lagi. Papa Yura, Papa Yura, Papa Yura. Yang sebelah sini siapa? Bos elas mana? Bos elas kembali. Bos elas yang punya Jakarta. Yo, sing duwe RBK. Papanya Hana, Papanya Hana, Papanya Hana. Wong wadon lagi kerja, wong lanang saja kula niki megang elan. Bos lah Jakarta paling sayang. Bos lah Jakarta, yes. Bos lah Jakarta, bos lah Jakarta. Kayak kremas geni, wong dipianati kula ning bos lah sayang. Bos lah sing paling sayang emak. Kayak percuma bos las, bola bos las. Kanggo apa bos las? Kanggo apa bos Jakarta? Ngejare pengen agam bos las, bos las. Senok manggung demi bos lah Jakarta, adilawani wong wadon bujang. Bos las, bos las. Aduh bos las sayang sing paling eman. Terima kasih sing duwe AKW, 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 AKW.
percuma senok mola kanggo apa pokoknya hana lagi eta jare pengen gawe umah nonton sering manggung demi layar adilawani wong wadon bujang aduh Jakarta sing paling sayang bos gawe aa gawe bos lah sayang gawe aa gawe aa gawe bos lah sayang paling eman aduh mama Yurika paling eman bos kelas paling sayang bos kelas Jakarta sing paling eman bos kelas udah